langsung dipeloke Mas. Ya. Elok tenan karang ya cedhak dalan tol wi mau dadi buanter banget ya 175 kilometer per jam. Mbak Endah karo Mbak Saras mundur, Mbak Oriza, Mbak Ayu, Mbak Neti tambah Ibu Pras maju. Nah, tinggal lagu penutup lali janjine ya Mas Gading ya. Lali janjine. Ya, buka drum menes potek tek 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 duk tek. Ayo Pak Bendo. Tek tek. Iya, wah jan nyenengke wong dasare ya lagune pirang-pirang mongko ya genrene werna-werna nganti sing joget kae gonta-ganti kostum. Mau nganggo rafia saiki genti nganggo apa? Nggih niku penglaris, Pak. Iya, Nggih, sesuk jenengan mugi-mugi njuk bar iki laris. Amin. Kabeh do payu, nggih. Amin ya, anakmu gading barang kuwi. Ha nggih. Ya, Mbak Tatin, Mbak Eliza. Iki ya kawengku wektu hiburane ya iso tutuk ning lakone ya sak iso-iso ya kecekel karo iso tutuk. Nggih, nderek memuji mugi-mugi Mbak Nuri kalian Mas Wahyu langgeng anggenipun bebrayan. Tansah pinaringan rezeki ingkang lumintu lan berkah kagem sedaya mawon ingkang sampun rawuh. Kathah lepate nyuwun pangapunten Pak Geter Mas Gading. Nggih, lan sedaya masyarakat wonten ing mriki sedayanipun nyuwun pangapunten mbok bilih menjang sanes wedal saged pinanggih malih nggih Mas. Pinaringan sehat sedayanipun. Amin. Amin amin. Nggih, nderekke sugeng kundur mawi tindak Mbak Tatin, Mbak Elisa. Iya. Ya, ayo Nok. Iya. Awak dhewe sawetara mbajutke laku dhisik, mengko seneng-seneng request sing durung iso dipinangkani mengko dipinangkani ning gara-gara. Iya, Pak. Ya, mula ya ben iso imbang. Iki mengko kaya sing mau aku suluk sampeyan pocapan aku suluk. Saiki panjenengan sing suluk odo-odo mengko aku genti sing pocapan. Ayo Mas Gading. Yo, ayo. Tansah marep pamoring sukma. Sukma sinukma winaya ing sepi simantolong ing kalbu bambukaning Warana tarlen saking liop layaping ngaluyup Pindah pasating sumena tumusuping rasa jati Sinigek semanten Gendika capo ingkang wonten sak jawining pagelaran kraton negari Ndorowati. Prabu Baladewa ngawe dhateng ingkang paman Harya Sengkuni miwah ingkang rayi Raden Burisrawa miyah sangyaning para Sata Kurawa ngantosaken dados kaget Solanyo pating bleber pating Cernayamina katemping Jala.
praja mapan ana ing madyaning ngaloga kundang ing Prawadya saweka Asara tambur miyang suling pepandhen talutak miya bandera kakandha mawarna warna pindha calatyana seri kawuryan Ger anak Prabu kepareng ingkang bapa cumadung dawuh kados pundi ingkang dados pangendikanipun ingkang rayi inggih anak Prabu Sri Bathara Kresna. Inggih Wa Prabu, pripun Mbok Batra pripun Wa Prabu? Kersa diboyong lan purun didhawuhke kalih kula to Wa Prabu. Kula selak kepengin nyanding tinimbang saben dinten kula mung kimpen nganti kimpen. Mung bayangke Bratajaya terus nek pun kelakon nyanding mendah senenge. Bayangke awake Mbok Batra aduh. Dasare awake langsing. Pakulitane ireng manis rambuté dawa. Piye kaya ngapa pripun Koko Prabu pripun? Nuwun dawuh Koko Prabu. Jagat Dewa Bathara. Mengko dhisik sabar Burisrawa. Iki kabeh lagi direka daya wis. Aja semelang. Mengko mesti bakal kelakon nyanding Bratajaya nanging kudu sabar. Paman semeni Kula wonten dawuh nggih. Kula pun kelakon sak bejagong kaliyan Nyai Kresna. Ning malah dumadakan wonten rawuhipun Bibi Kunthi Talibrata sing surasane oleh nen rumiyin Permadi lan Bratajaya niku pun dipajangake. Niki Bibi Kunthi nguyak rembug nyuwun supados Bratajaya lan Permadi enggal didhawuhake. Waduh. Kados pundi menika Koko Prabu? Kados pundi? Bratajaya niku calon kula. Sampun ngantos klampah kalih Permadi lho menika Koko Prabu. Kosik to kosik. Sabar Burisrawa, iki lagi dirembug. Ya sabar ya Burisrawa nggih. Saiki sementara mbayangke dhisik. Sesuk rak ya kelakon nyanding Bratajaya. Nggih pun boten apa-apa. Sementara mbayangke nggih pun kepenak. Lajeng pripun, Ger? Paman, niki wau kula sampun. Kula sengaja nyemoni Bibi Kunthi yen to Bratajaya kelakon diwengku Permadi bakale uripe rekoso wusana. Bibi Kunthi rumangsa kecocok manahipun lajeng trimah milar saking Sitinggil nanging niki wau kula ngertos yen Bibi Kunthi wonten Ndarawati jebul nganti Werkudara kaliyan pun Galukaca nanging saking pandugi kula Bibi Kunthi mesti wadul kalih Werkudara lajeng Bratasena mboten trima mesti ajeng labrak kalih kula upami kedadosan mekaten Paman Harya Kurawa mangdhawi tata-tata lan supaya ngrenggalani Werkudara lan Galukaca. Oh inggih nggih. Ngestaken dawuh nggih Kurawa kabeh wae. Lho. Tata nggih tata. Babagan iki yen nganti Werkudara apa Gatotkaca ora padha nrimake. Kowe kabeh kudu samapta. Inggih. Ngestaken dawuh man.
kena sayaka Sudibya sawara Mbak umbu gadanira pitung gedhi lumawan risang dursasana nebak jojong longgo ludira kedeng bima nyaur punagi oh wah Kunti babu nganti cumengklungen nggonku nunggu rawuhmu banjur piye sing dadi dawuhe Jliteng Kresna kakangku najan ingkang wayah pun Gatotkaca ugi jumadeng dawuh Kanjeng Hyang anakku ngger Werkudara lan putuku Gatotkaca pun ibu wis sapejagong kelawan rakamu ya anak Prabu Kresna babakannya sake rempuk lan bakal dhawuhe adhimu Permati lan Bratajaya nanging jebul anak Prabu Baladewa uga rawuh ana sitinggil lan semune kakangmu Kakrasana ora sarujuk yen to adhimu Permati dhawuh kelawan Bratajaya wah rembug wis dadi mungkari golek dina dhawuhe manten kok nganti Baladewa kakangku ora sarujuk sing dienggo bawadan apa Yungger merga manut panemune Angger Kakrasana yen biyen ngono sarujuk merga Sudarmamu ya swarga Sinuwun Pandhu nalika isih sugeng para Pandhawa uripe kecukupan nanging bareng saiki ramamu wis seda dianggep Pandhawa saiki uripe keserakat mulai ento saiki Bratajaya diwengku Permati ora urung wong bakal nyidak kere Werkudara wah
kakangku ora sarujuk ora apa-apa. Ning mbok yo aja nggawa jenenge Pandu, bapakku sing wis mapan ning swarga. Malah ngonekke Pandhawa uripe saiki keserakat. Wah, lan Permadi yen dhaup karo lara ireng mung bakal nyithak kere. Kunti Babu sawetara semene dhisik aku tak ndisiki tak tanjini ning Baladewa. Kumulung rempak para dawa reka kiri rangono gawe gelar kalah dalah najan umure durung sepira ning wis ketok gagah pideksa Gatotkaca. Yo Siwan Kartomarma lho ora basa. Aku iki pepundhenmu, pancen aku kudune basa. Ning babagan iki tak jabel basaku. Merga iki perkarane Prabu Mandura karo pepundhenku Pandhawa. Nanging Kurawa malah melu cawe-cawe. Mula aku ora perlu basa keparat. Pancen dasar kepara nyata Kurawa babagan iki kudu melu cawe-cawe. Kowe wae Gatotkaca bayi wingi sore Mandura. Aja melu-melu perkara iki sing kudune mundur malah Kurawa. Ora gelem mundur kelakon tak babadi wadya balamu. Wah, ngemping lara Genjapati. Wani karo aku, apamu sing tau dene maju janah tiban tanganku pecah siramu bangga tayoni.
Aja Indra. Kaca yo idian ora basa rasa perlu basa apik podar Langang. Wah. Bubar maut sangyaning Sata Kurawa. Wah, Gatotkaca najan isih enom tandang gawe ning edap-edapi. Wah, pancen sing jenengane anak Sena najan isih enom ning tandange gegilani.
Nek aku nek kon tumandang kaya anak Sena wis ora kuat napasku. Wah. Dadak digeweke napas perbuatan. Dara Burisrawa piye? Perkara iki mengko ndak bladrah tekan ngendi-ngendi. Kurawa wis bubar maut. Mula kena tak pringgakke becik. Ayo adimu si Permadi kon ngalah wae mergo Mbok Bodro kuwi calon garwaku. Mbok Bodro dadi bojone Burisrawa wae. Mesti bakal tak muktekke mergo ora suwe meneh aku bakal jumeneng nata hambawani negoring Mandaraka. Ning beda karo nek oleh Permadi diwengku karo Permadi. Permadi iki ming bocah klambrangan kere. Ora ming Permadi Pandhawa ya bocah klambrangan. Sesuk nek Mbok Bodro diwengku karo Permadi uripe mesti bakal rekoso. Mula kowe ngalao ngelingono nek bapakmu Pandhu ki saiki wis ora ana. Ayo endah-endah nek bapakmu Pandhu ki wong tengeng ngangeng-ngangeng. Mula anak-anak ya kere klebu Permadi ki ora bakal kelakon jangkeme. Halo, Koko Prabu. Waduh, Koko Prabu. Waduh. Aduh. Waduh. Prabu, napa bakale kula gagal rabi? Kula malah diajar kali Werkudara. Prabu. Nuwun pengayoman darak tenan to. Burisrawa, kowe iki calon manten. Rasah melu glut mundura. Werkudara tak trajange dhewe. Waduh. Werkudara, ini. Lain kowe pat. Putra, kok dadi kowe malah ngajar karo Burisrawa ki piye? Ben. Wah, aku ngerti. Anane kowe ora sarujuk yen Permadi dhaup karo Bratajaya. Ya mergo saka karepmu Bratajaya arep tok dhaupke karo Burisrawa. Mantu kowe wani gawe larane Bukundi. Wis ayo, saiki sing tuwa do tuwa. Kowe nglabuhi Burisrawa aku ndombani Permadi. Wah, dudu arepe dhewe. Kowe wani nantang karo aku jle urip. Jle urip Werkudara, jle urip untapke nyamu rasakan sumbarida siramu.
Piye. Wah, lah rame tenan ngono kok. Wah. Siap. Woi. Aku dora kok ora apa-apa iki. Ayo. Ngantem meneh. Koko Prabu, Werkudara seren dhisik. Sri Baladewa Narpati Tuwe Nareswara Kresna kalangkunging tresnani romring Dyah Banon Cinawi Yayi Resna aja tok pisah Werkudara tak gandhole negara. Wah, ojo dipisah. Aku ra wedi karo Baladewa Kakang. Yo aduh. Yo nganggo nyikut barang apa? Keju. Koko Prabu, mbok inggih sampun. Werkudara wis. Koko Prabu, kula aturi sareh. Perkawis menika mboten cekap namung kangge gejegan kados mekaten. Werkudara ya sing sabar. Oh. Kakang Kakrasana mbok ya sing sabar wis saya tuwa ki aja gampang nesu aku ora seneng yen babakan iki malah dienggo ajang ing pasulayan Kakang. Yo wis saiki piye karo Kresna? Koko Prabu kados atur kula ngajeng tiyang palakrama menika mesinipun ingkang wenang murba inggih ingkang ngawaki. Lah sakmenika rahin menika sampun wonten Bratajaya monggo kula aturi ndangu piyambak Koko Prabu. Yo, Bratajaya. Apa Kakang? Nek kowe kepengin mukti milya temanten saka Mandaraka, kowe diwengku Burisrawa mesti bakal mulya. Nek kowe diwengku karo Werkudara. Mbok yo tak omong sik aku Werkudara. Ora ngerti kok.
Neng, nek kowe milih Permadi mesti bakal rekoso mung dadi keserakat. Muni yo meneh jejeg tungkak. Wis Werkudara wis. Sing sabar Bratajaya. Apa Kakang enggal matura dhewe marang Koko Prabu? Iya. Kakang Prabu Baladewa. Piye? Babakan iki aku ora pilih-pilih. Nanging waton padha bisa minangkani sing dadi beban aku. Ya kuwi ingkang bakat dadi jatuh kramaku Kakang. Yo, kowe duwe bebana utawa pepanggil apa? Gage matura. Kakang, antaraning Burisrawa lan Permadi kudu bisa mujuti ya kuwi. Wujuding rerengganing kayangan antaraning ya kuwi kayu klepu Dewandaru, debok masak lan sak panunggalane uga kudu nganggo srah-srahan kebon danu pancal panggung cacah 140. Banjur temanten kakung kudu nitih kereta kencana kang ditarik kuda asirah yaksa dikusiri Dewa Bagus lan sing dadi cucuk lampah kudu wujuding wanara seta ingkang bisa mbeksa lan jroning pahargyan kudu diring nganggo gamelan Lokananta. Kakang, aku ora pilih-pilih nanging sapa wae sing bisa mujuti kuwi kabeh ya kuwi ingkang bakal wenang mengku garwa marang Bratajaya. Kakang, Wanodiyayutama ngambararum sang kusuma lelewane milangoni yen ngandika ismunya geget ladi. Koko Prabu sampun midhanget piyambak dhateng aturipun ingkang rayipun Bratajaya. Bilih Bratajaya gadah pepanggil utawi bebana Koko Prabu. Yo, Bratajaya. Apa Kakang? Dadipun Kakang uga kudu minangkani. Mongko iki aku ki kadangmu tuwa. Aku wis matur yen aku ora bakal pilih-pilih. Nanging sapa wae yen bisa mujuti kuwi kabeh ya kuwi ingkang bakal wenang mengku garwa marang Bratajaya. Kakang. Yo wis. Yen ngono mengko piye carane tak sembadani? Semono uga aku. Aku uga bakal minangkani lan mujuti bebanane. Iya, Werkudara, inggih Koko Prabu. Yen ngaten menika naminipun sampun adil. Koko Prabu nggih minangkani, Werkudara ugi badhe minangkani menapa ing dados panggilipun diajeng Bratajaya. Pramila monggo anggenipun sami badhe minangkani mugi-mugi saged kasembadan. Koko Prabu nyuwun tahu. Kados pundi Koko Prabu? Kadosipun menika wau pepanggihan kaliyan diajeng Bratajaya. Kula ajeng nyaket niku lingsem kula niku. Mergawa kula bithu-bithu bar diajar kali Werkudara. Brisa.
Tiramune jebul ora gampang ngayunake Bratajaya merga adikku lara ireng njaluk bebono mongko bebanane abot. Waduh. Lajeng menapa ingkang dados bebananipun Prabu? Priya sapa wae yen bisa mujuti rerenggane kayangan kayata kayu klepu Dewandaru, Debok Mas lan sapanunggalane uga kudu nganggo srasran. Kebon Danu Pancal panggung cacah 140. Wow, 140. Kathah sanget iku Prabu. Ya banjur temanten kakung kudu nitih kereta kencana kang ditarik kuda Asirah Yaksa dikusiri karo Dewa Bagus. Lan sing dadi cucuk lampah kudu wujude Wanara Seta ingkang bisa mbeksa. Lan jroning pahargyan kudu diring nganggo gamelan Lokananta. Lah, kuwi lak ya abot. Kuwi abot to. Tangeh lamun kelakone. Waduh. Kok abot sanget menika. Aduh, aku ra sida dhaup iki. Ora bakal lakon dhaup. Ya, pancen angel lan aku percaya kowe ora bakal iso mujuti. Nanging pancen kowe tresna tenan karo adikku Bratajaya. Tak wenehi cara piye gelem ora? Inggih lajeng caranipun pripun Prabu? Carane ngenterana wancine tengah wengi manjing ana ing patenggane Bratajaya. Colongen wae adikku lara ireng. Nggih nyuwun pamit kok Prabu. Mau arep rabi wae kok digawe angel tak colonge Bratajaya. Andra ingkang Andra ingkang Puspitorum kasiliring samirana mrek Naweraras renaning triya Andra ingkang Puspitorum kasiliring samirana mrek
mawe raras renaning driya remeng remu soroting wang pertangga pati imawan seta ana wengi anggan ning hadoko nam pekanggu serping sarira jagat sena piye ngger nggonmu nanjihake marang anak Prabu Baladewa lan apa ana dawuh saka anak Prabu Kresna Werkudara. Iya Yayi, apa kang dadi dawe Kaka Prabu Sena? Inggih Kang Mas, ingkang rayi Permadi ugi nyadong dawuh menapa pancen wonten bebana saking temanten putri Kang Mas. Wah, kanyata abot nggone Permadi bakal dhaup karo lara ireng nalika mau aku sawetara sulaya rembug karo Baladewa kakangku. Nanging banjur dipisah karo Kresna kakangku lan Bratajaya tumuli matur yen to nyuwun bebana sapa wae bisa mujuti ya priya kuwi kang wenang mengku garwa Bratajaya. Nanging abot bebanane. Jagat Sena wis saklumrayen manten putri duwe penjaluk. Banjur apa ingkang dadi bebanane, Ngger? Wah, Bratajaya njaluk bebana antarane temanten lanang kudu bisa mujuti rerengganing kayangan kayata kayu klepu Dewa Daru, tebok mas lan sak panunggalane. Uga kudu nganggo serah-serahan kebudanu pancal panggung cacah 140. Banjur temanten kakung kudu nitih kreta kencana kang ditarik kuda sirah yaksa dikusiri karo Dewa Bagus.
lan sing dadi cucuk lampah kudu wujude Wanara Seta sing isa mbeksa. Lan jroning margyan kudu diringi nganggo gamelan Lokananta. Kuwi sing dadi bebanane. Abot kurang bejane Permadi urung dauk. Mulat mara Sang Harjuna esmunya kamanungsan kasrepanding kae mungso duh Kanjeng Ibu tetelo aurat sanget ingkang dados bebananipun yen mekaten menapa prayoginipun kawurungna kemawon kula boten siyos dhaup kalian Bratajaya boten dados menapa Ibu. Nger Pandhawa 5 kuwi ngibarate kaya dene ndok sak petarangan. Kuwi wis dadi patembayane siji rekasa kabeh melu rekasa. Semono uga mulya uga dirasake bareng-bareng. Lan uga Pandhawa 5 kuwi kaya dene driji 5 nek megar merdika nek ngegem sentosa tegese manunggal dadi siji ya Ngger. Permadi aja semelang. Kadang-kadangmu Pandhawa mesti bakal bantu Permadi. Permadi aja cengeng. Aku sedulurmu tuwa mesti wae ora negake. Mesti melu bantu. Nek kowe jingeng malah mengko dadi kendhungane padha melu budidaya. Permadi kabeh iki pancen dadi pacoban tumrap sira. Nanging yen bisa ngliwati pacoban mesti wae mengko malah bakal manggih mulya. Kang saka iku Werkudara. Aja wedi kangelan ewang-ewang ana adimu Permadi nggone goleki bebana ya Ngger. Ya aku sago. Nanging banjur ning ndi ngone goleki bebana mau? Werkudara kreta kencana kang tinarik kuda asirah yaksa kuwi tak kira mapan ana ing negara Singlapura. Kowe wae ya Ngger. Kowe wae Werkudara golek ana kraton Singgla ngampila kreta kencana ya Ngger. Ayo tak golekane pangestumu tak suwun njaluk pamit. Wayah Gatotkaca ugi nyadong dawuh. Putuku cah bagus Ngger Gatotkaca. Wonten dawuh. Sing ngerti marang kebu ndanu pancal panggung ya mung Anuman. Mula putuku Ngger kowe wae supaya lumarep sowan ana ngersane wakmu ing Kendali Sadaya Ngger. Inggih ngestakaken dawuh. Yen ngaten nyuwun pamit. Lah nyuwun tambahing pangestu Eyang. Kula lajeng kados pundi Bu? Permadi kabeh wis padha sak piyantu marang sira. Nanging sira uga kudu rumagang karya nganti marang Kakang Semar supaya nglarapake sowan ana ing kayangan Suralaya nyuwun ngambil rengganing kayangan ya Ngger. Inggih ngestakaken dawuh. Yen mekaten nyuwun pamit lan nyuwun tambahing pangestu Ibu apa dene Koko Prabu Bala. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.